Buyuh. Kayak kowe gawe video klip karo sing kae lho. Rumangsaku kok. Luar biasa. Ayo. Oke. Sekali lagi. Ya. Iya, Jan. Ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mano. Dan Selamat malam. wah. Suarane oleh gandem. Lanang kok. Wis ketemu malih nggih Mbak Mano Hara. Gak. Duh, yo ketemu kok. Oh nggih Mas Akbar. Lah ngono lho, wong wedok iki leh feminim. Min apa suarane karek turahan kok. Lho, itu bisa diatur. Ambak suarane panjenengan telas, ambak suarane panjenengan kari turahan, ning iso diatur lewat sound system. Ya, ngono kuwi lho. Iso diatur lewat mic. Heeh, iki sone teko nggone sapa Mas? HR audio. Mantanku Mas. Lho. Mantan bojo? Non? Mantan bojo? Mantan sopir. Oh, sopir. Yang mana tuh orangnya? Yo operator yang nyekel mixer no, yang pegang mixer. Ada dua. Pasti yang putih bersih itu loh Mas orangnya. Iya, putih bersih. Injih menika teng dalemipun. Dalemipun nuwun inggih menika Mbah Amin. Mbah Amin kalian Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi ingkang pundi menika? Lho Ibu Sudarmi, Oh injih matur sembah nuwun. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh datang wingking, injih alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Aduh, hajatipun kitanan sunatan. Iya. Kok roh sunatan kok lho. Lah mergo aku ya tau disunat. Yo lagi iki lho, sinden kok disunat. Wedok iki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Mbiyen aku lanang. Oh iya. Oh kena sing ngeterne tresno kok ya. Oh iya. Sing ibet ya, sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet bengi iki. Mergo lho omahe asli sawan kene kok. iki berarti sing dhewe dulure tris. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to, Tris. Heeh, kuwi asli sawahan mriki. Lah wis kadung dibayari lunas e. Ya wis ora apa-apa. Sok balekno Tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Heeh. Mas Tris iki mbiyen jaman cek urung rabi, cek Joko mermorane aku.
Oh, nalika jaman isih bujang durung krama, aworane sampeyan. Awarane aku. Hmm. Jaman lagi bar sunat amarane aku, Mas. Oh, tres niku nggih. Nggih. Hmm. Aku mbiyen turut kene iki Mas, melu campur sari ya sing ibot ya tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Jaman berjuang no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to tris iki. Lah iya no, wis pun anak-anak kok heeh. Istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lu ndak roh nek kuwi. Nggak ada? Mboten. Oh sudah pulang, Sudah mergo nek pulang. gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tres ning jaba piye Mas Teh? Elek Mas. Mosok to? Image-nya Tres itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Rasane kok gawe wong cukrah. Injih menika Dik Saka. asalipun Dik Saka Arkan Saka. Saha Arkan Pramudya Saha ngaten mawon. Kok angel jenenge kaya ndek mau ae. Akbar wassalam. Iya iya. Berarti iki celukane sinten? Saha ngaten Saha. mawon. Heeh. Dik Saka ingkang pundi? Heeh, pun babu dereng. Injih Dik Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dik Saka nggih. Sunat kok ya. Alhamdulillah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul, kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh, cowok itu. Kok gak iso kok ngomong ini ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, ya toh, kalau belum menikah itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Kok ora jawab? Aku jelasno, aku kan jek cilik Mas. Cilik apa model kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar iki delok wayangan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho, iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Lho iki asli cor-coran lho. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelasno kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye, Mas? Maksude barang kuwi nyuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok. Iso delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, Iki pacik wis tak- lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok buku gantungan kunci mengok nek munguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Waduh. Apa nek Ya, kuno. aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku Sampean biyen kan- ya sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Ya, biyen ya sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanjake Oh, kuwi. terus mbok dudet-dudene wong. Mboten no, mesti tanjake ya dienggo pipis. Lho, saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Duh, ya pipis. Mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir to aku. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus ngono. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jare Deni piye? Mungkin aja. Mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? Yo maksud dipergunakan yang sebaiknya, ya toh. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan ngono. Ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Loh, kok kaya dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesrek. Iya. Wah, aku. Jenengan iki kok ya perkara sunat teko ndi-ndi aku. Nah, iya toh. Pokoke Dik Dik Saka, semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dik Saka. Amin ya rabbal Tetap alamin. junjung tinggi nama baik keluarga. Iya. Nah, kaya Mbak Manohara ki aja dicontoh. Lho, kok iso ora dicontoh wong jenengan yo berprestasi, karirnya melambung tinggi kok. Lah mosok Dik Saka dadi banci. Oh iya. Ya dicontoh sing apik-apik. Jadilah lelaki yang sejati. Weh, Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Mbah, nek prai nyinden ngono ya, Mbak. Keduk pasir barang. Bahaya. Sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manohara kondange kaya ngono ki nek ora nyinden keduk pasir. Oh, les aku, Mas. Piye. Ora isin ngono karo tanggamu. Apa isin? Oh, Mbadok ra njaluk tangga kok.
Iya. Bener. Ya. Sing penting itu Mas, Ah. saling menghargai hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Iya. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sewan mboten kademen nggih, kaya ngene iki Mboten hawane. kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki. Campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih Mas Sutres nggih. Jaman semono ya Mas. Jaman aku cek prawan, terus ya cek Joko. Sik to meng jare Mbak Manohare sunat kok jaman jek perawan gitu kok. Aku dhewe yo bingung karo awakmu. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas? Heeh. Rene mang arep digawa hansip to Jawa kuat. Dikawal. Lah kok cah cilik iki bungok-bungok to. Bengok-bengok piye? Iki lho bancine kecekel, iki lho bancine kecekel. Rumangsaku iki menghormati sampeyan dikawal, dihormati, digolekne dalan. Wis pokoke ndedonga sing apik-apik wae. Ndedonga sing apik-apik, Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti, ngono to? Wis. Dik Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya. Fotone ning pamflet kok jek cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Gitu. Foto kecilannya. Sekarang sudah sunat, sekarang wis besar. bagus loh. Wis bagus. Dik Saka sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Duh wis nong. Aku mbiyen aku sing garinge rada suwi aku mbiyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih. Gendelen kula niku riyen. Mosok Mas. Delok mosok. Hei, oh ya wis bar biyen. Gendelen ki apa to? Gundangan niku lho. Ya. Gondang ki pura ya ndek Lengkong kono to Mas. Kuwi desa kecamatan. Sak nyatur panglipur, Mbak. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki mau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu Mbak Zoya. Oh nggih. Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Ayo no. Heeh. Wis mardika ing penggalih. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Iya no. Penggendere wis bagus kaya ngono dik. Jantenan. Ro penggendere kok terus desah Mas aku. Aku nek wong bagus iku kudu desah. Nek iya. Ketoke bagus, Mas. Heeh. Tapi sing asli. Oh, kok bisa? Engko tak dudahi. Lho ngapa? Aku duwe video nih. Segedar lho, lah kenal lagi iki kok aja. Padha aku kuwi ya an. Oh, ora ngapa. Padha lanange Oh maksudnya. iya. Jak omong nangel ra. Iya. Apa Mbak Pelok? Nganu nggih nyidam sari mawon. Oke. Senenganku. Senenganku. Jenengan. Duet apa piye Mas? Aku gandengan. Weh, aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar engko sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho, Aku gandrungen. boyo. Gek Kaya kowe gawe video klip karo sing kae lho Mas. Weh, rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrunge piye? Weh apa? Wis mbok esrek-esrek ning mayang iki lho. Wanita ki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu loh menyesuaikan keadaan ngono lho Mas. Oh, ngono ya, Mak. Jan bowo Mbak Yu. Wes jan sutris jan. Terus Iya, terus bahasa tanggapan ning omahe dhewe kok gak bergerak ya. Lek dia nek dibagus-bagus nih. Juaim ngono. Biasane nek bar ngene iki mloler. Pikone gacing. Iya, mangga, Sing ngendang ki kaya. Dawan begus. Iya. Bapak jeneng hati. Pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Victor ora melok izin. Wis pecat ae. Ya aja to mesake. Wong nandang asmara
Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sak menika iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh iya kuwi ya padha aku ya. Sing nabuk seuyang ngawur. Mas aku kan. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyempel siter. Iku siter. Mau kok bethuk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Kamu jajal. Loh, suara emas ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak situ Mbak Gandro, Mbak wakil nih sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep aku duwe enter stop kok ayo. Ah wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke. Sowen. Kowe lanang apa ora? Terus wong wedok ayu ngene iki mbok yo ndang ayu kok ya. Ngene. Ajare karo ngono sik cus. Gocek ana Mas aku, Mas. Kok wegah goceni to? Ngenyek Ndak nyepelek. Mas ajare ngenyek aku kowe. Aku apa rapi jare. Ngapa? Aku berapi. Ceklimik sik ceklimik. Endi mike. Sik nyekel omae. Munggah yo ngadeg to. Kowe koyo Pak. Kok gak melo nyapa? Kowe nyapa cekelan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike. Mike ning kono, Mike dijipuk sik. Mike titipke sinden sik. Sai, lha ngono lho. Oh alah. Piye? Nduk iya. Goceki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho diko jelas. Lah cek rene. Iya, Binggo. Nyapa Tanganmu kok bejo? Sik to. Tangane kok irenge nggih klosrongan tangan to, Mas. Asline ono sarung tangan piye to? Masa ki asli kulit. Walah. Ya sepurane lagi ro lho, Mas. Iya. Situ apa gak? Hah? Situ apa gak? Sida. Ngene gendong ngene, Mas. Gendong, karo wanitae sing gemati. Aja to. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho, Lho, kulino. makane dikulinakne ayo. Iku kan Belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rapi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rapi ki belajar karo banci sik. Nah, Ben rajur, pinter. Rajur. entar to. Madhep rene. Mendak. Sik to lati mengisor ngene lho. Mendak. Aku tak mulih. Mendak. Oh. Ngene lho berarti ngisor Mendak ngene. lah, ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Mendak. Diapakne kok bengok diapakne? Piye, Mas? Iso ketoke diupuk-upuk diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Kak nyantol belas. Gak nyantol belas iki jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Manohara. Suarane apik tenan. Estu kok ya. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mliliki sing geder. Sak pira ta? Wih. Piye? Nek mumpuni sak pira ta piye? Sak pira? Lah, ora ndekmu gak ngono. Lah piye mong piye? Ndang, piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit asal berantage kan niku. Tapi panjangmu kok sitoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manohara. Oh, guru. Nek bengi nabuh, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di Aku para sekolahan. ono Mas yen sampean guru. Tawarai maling. Ya Tawarai aja maling. to Mas. Guru dadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Ora, maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Nah. Ndak ta? Maling kau taman. Ya, kuwi penting kuwi. Omonganmu kok cemlewu ki gek-gek. Apik kok dino iki. Ya, nang nembang kok ya. Dan dibawani. Kondi gimana? Duh tewa. Ya, Do dewa Jawa. Apik tenan suarane apik lho. luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong ngebuku. Apa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apik? Ya Allah, ora nyangka ya Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik do tewa ya iki lho. Ayo, Malah Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno Mas, kok jenenge Dihidupkan suasana panggung. Ndon, sampean iso hidup apa ora? Gak.
Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa, Mas? Wis pokok ora iso. Siti-siti on. Masa sithik-sithik ora iso hidup? Gak iso. Meremong kok sesuk lak hidup. Marahi Mas Herman. Ngapa Mas Herman? Ayo, Dotewa yo. Jawa. Digocek tanganku. Demen sik cek. Nah, ngono lho. Aduh dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iya. Wong mendem karo ora mendem ora ana bedane. Ora ana bedane. Padha tak. Oh iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Gak harus pedot. Kamu itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Keluarga Sakinah. Kepala keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni, "Kowe didelok karo murite." Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak malah. Vincent, Pak Vincent. Mboten. Sik to. Mas mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh, Pak Encus. Sik to. Sak sekolahan. Pak Ancus ki seragam liyan iki renek. Eh, Nyapa gedane napa, Pak? Seragame Aspat Brata ki nek pink, nek gak pink ya putih. Tanggapan bendino dhuwitmu ngopo? Penjalukan. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tris, sing njaluk ki Tris to. Maksudnya motif batik. Iki jane gawe pink ora pantes lho Tris. Lah kok kaya apa? Heh? Nek Mas terus Sik to piye? Penjalukan. Jane kaya tomcat lho Tris kowe gawe iki. Kok iso penjalukan ae? Ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. gak kesel. Berdiri. Berdiri. Coba iso ngerti. Tapi iso. Iso. Dotewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarene. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok? Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Ora rabi karo sapa Ya wedok apa? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Anu wis Ya tak. wis. Elek. Sing. Shh, kamu diam tak wakilane. Ya. Aku apa kowe? Sini tangannya Ah sini iya sayang. iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenan. Enek bolongane? Ya ora tak delok. Alah gayamu. Yo Oh, gak maksud iki ya kaya irung kaya lambe. enten Oh, berarti wis tau delok. delok irunge. Delok lambene. Ya Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Dotewa karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Enggak toh, Mas aku gandrung. Tak tamane aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono. Ngono. Ya kok nek tak ngene ning ko sik. Gelem ngenekne. Gak. Iso. Sida. Wis tono. Ya sida. Dotewa. Ya. Duh dewa. Terus Jawa Takum. Iya. Walah. Kang Wa Mas. Lho, kok nggih piye to? Karo bojone kok Karo nggih bojone tok kok maneh nggih. iki lho. pripun Yayi? Ya. Wis to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun Nggih. Kanjeng. Nggih. Menika wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Yayi. Saestu Kang Mas. Saestu. Kowe nyapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Somak geratak ngono. Ya ngene iki wong wedok iki nek wis ladong kecintaan ki ya ngene iki nang gone wong lanang. Patrah iya Mas tenan. Iya, heeh. Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit ya ngene iki. Besok didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo goceki nek. Ya. Engko murid-muridmu ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak wis seneni ya sok ya. Mboten. Oh ya sabar kok guru sabar. Sabar. Ya. Innallaha masabirin. Nih. Artine Wong sabar ki kasih ngawloh. salah. Ya.
Wong sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener aku ya tahu kok. Yo, Jarene moh tangane moh cepot itu. Oh alah. Alah. Kliru neh. Oh ngono dimik-mik ngene. lho malah dimik-mik ngene iki. Masya Allah. Belas gak. Tenan apa ora? Cekel. Ya cekel. Malah. Ya ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah kene lho. Kene. Iki lho. Aku pangku. Aja buka HP Oh ku. padha lanange kok. Ya. Kok iso sido apa gak? Sida. Lah manut sampean sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sido ki rapi ya sido. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? Omah. Omah apa sing gedhi, sing enek kamare, kamar mandi dalam, sing enek nganune, sing enek kolam renange ya, Mas. Omah apa? Omah jangkrik. Kok omah jangkrik Wis to. aku yo enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Saya tau, tapi tak omah kok Sing dikek omah mesin. kok dikai mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe ngreng, metu sak omahe. Oh. Ngono. Oh. Lah jadi gembel ceritane. Omah kei mesin. Aku sida mbok pangku apa ora? Ya. Sida mbok pangku apa ora? Ya. Engko nek aku mbok pangku Ya. Terus piye pripun? Welasana. Terus. apa Mring to? wak. Wing mrawak. Mring wak. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu ngapa? Wong aku iki njaluk pangku. Diapane? Dadi hubung-hubung ning ngene pisan. Lah kok kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek inggon sing penak ki sing endi ngono lho, Mas. Jajal to lungguhon nek. Lugo sik. Wis tak gocalane Mbak Mano. Yo, Bang, lugo. Plek tak gocali pisan. Sekop-sekop, Mas. Ya, heeh, sekapan ya. Ayo, Ndang. Apa to ki? Mas, Piye, Jus? Piye komentarnya to? piye? Wah, cukup dingin. Wis cukup. Saya tak tenanan kok Ya, ya. ayo selak subuh engko. Aku mbok gandung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik kok ya. Welasana. Mring. Mring wak mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono lho. Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa, Mas? Terpal. Hei. Wis mbok Kok ngomong terpal to, Mas? lintang-lintang Pandrino. Lintang apa bulan ngono lho, Mas. Lah wujudnya ya terpal kok. Ya ning tak drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki totok maneh ki awake dhewe gandrung ki totok maneh ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya, Ngono lho. Etok-etoke ya. Iya. Lintang Pandrino. Kene iki goceki bangkeanku. Be ya kaya nggawe sak. Peh ngoyak gaji ki. Nesu, dirayu. Nesu, wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tekokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Yo ngono wong lanang iki piye ngripe-ngripe dirayu-rayu. Iki lho. Pripun nyuwun diapakne? Monggo aja polah kok. Sampeyan iki lho. Nggih. Karo wong wedok kok ora pekablas to, Mas? Belas patrah yo. Masa tanggane tuku montor, aku mbok kon ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku yo mbok tukane montor. Ya. Kowe melok nangis. Aku gak ndek duwe. Ngeten. Tanggapan bedino kok. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok Tak ae. tak tekoni. Nggih. Sampeyan mengarep budal adus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus pernah nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok ape ngambu-ngambu. Ini lho, rene. Kok yo ngisik nek aku. Aja ning kene. Ngene. Kayak semprot. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Wong ngene iki memburuk. Yo jok ki. Ku yo pesing Iku ngene. mau wekal.
Mekare berarti gelem berarti. Enggak. Maksudnya mekar ki apa nek jareke? Dari Ayo Ndang. anyar. Besok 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 kapan? ya. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Fokus to. Kowe iki kenapa kok ora fokus kan Ngapa apa? ta? Aku nek fokus malah hilang. Ndek, lah kok iso? Ngengku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Enggak diapakne teki jane iki. Aku njaluk dihamili. Diamili turut ana. Aja-aja. Lah ngapa ora mbok turuti? Aku mau aku. Tenan? Enggak, Lah ngapa kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Berarti mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Ya gak. Duh, kok gak gitu? Ya digeseng ning lho. Neng ndi ta, Mas? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Syukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya, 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 Umpamanira nah kudo. Kowe arep nyekel para pencak jene kok iso. Tak juotos ya. Ayo, Ndang. Tanpa Ya. perahu Sasat Sarah. Bejaki, Mas. sasat. Sarah. Neng Jane Mbak Manohara suarane entek mbok apakne jane. Lah gek sakmono iki. Masa wis menghabiskan semuanya. Iya. Ndang ayo. Ya, sasat sarasing jolotri. Wis ora apa-apa, wis nyidam. Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan, apik suara Mas. Sik, Nggih. bar. Terus? Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek mboten ngerawit menika nggih jatil niku lho, Mbak. Apa jaran. bagian apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Kepang kejaranan niku ngene iki. Oh iya iya Aku iya. tidak diguyu Pahri. Mau diguyu penting bayaran to. Iya no. Ya. Buka C apa buka C. Ya, maka Sliramu segar melatih aku kumbang nyedam sari. Ayo. Sliramu margi wong bagus aku kan bakal ayo terus.
bedoke Mas. Sik, Pinter, sik. pinter. Rene sik. Rene sik. Rene, pinter jogete apik jaranan. Aku mengkok ya untung gawa properti. Cepet sik blangkone madhep rono. Arep diapakno. Saya madhep kono iki. Madhep kene. Oh iya. Aja delok rono sik, aja delok rono. Gak oleh ngintip. Aduh. Wis to. Ini tengi. Ora, engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik wae lho. Karek sithik, napa? Ora sithik nyidam sari entek nyidam sari iki lho. Ah. Kok yo pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditekke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget. Ketekan iki ketekan. Ya. Yo. Nyekeli manuk Iku anak tukang nyetir mati. Ora kuwi enek ventilasine kok to pengen. Ngono. Ya tenan iki. Sinten sing badhe tumbas kethek? Monggo. Dinda. Eyang mayang karo rawuh. Melantrak, jari melantrak. Apit. Jare musuhe. Kok banget to lele. Jare mucul lho. Jari kesemangatan. Jare mucul ki lho diunggahne. Yo sik. Melarikan diri deh. Benakne, Mbak, benakne tanggung jawab. Aku tak. Oh. Ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa, Mas. Tidak boleh. Kene lho, dibenakne nang kene lho. Oh. Engko darane awake dhewe nyapa-nyapa nang ning kono malahan. Yo aku tak rono. Cetuk. Males aku joget ngono kene. Tibake apa jenenge bathok balu isi telek Madu. Bathok balu isi madu ya, Mas. Ben dibenakne sik, Mbak. Iki karo sing anu mung sing nyumbang lagu Mbak Zoya masih ada. Mbak Zoya mana? Ingkang putih Mbak Zoya nggih. Oh, monggo sepoti, Mas. Kagem Mbak Zoya. Yo.
jek perawan ki ngene iki lho Mas. Heeh. Bocah jek isin. Iya. Monggo Cahayu. Iya. Asmane sinten Asmane Cahayu? perkenalan sik. Heeh. Duh. Heeh. No, mati. Oh, sejarah karo kuwi lho, karo Cus. Yo yo. Kok kosak sik. Kuwi lho sing benekne jare kok iso wong telu ki lho. Banarto Sabdo. Monggo Cahayu. Cone kuwi tiwul kuwi. Tepangaken nami kula Nazoya Zivana Leticia. Oh nggih. Panggilannya? Zoya. Oh nggih. Rumahnya mana? Sana? Oh jauh. Ndak, Oh, deket deket. Oh, nggih. Sekolahe napa di SMP napa SMA? SMP kelas 8. Oh barenganku. Sampeyan di SMP kelas loro ya? SMP aku. Aku nang SMP Sawahan kono lho. Oh, ngono. Lah Aku, kok aku kok gak tau roh. Aku bakul pentol ngarepan. Walah. Pentol kotak. ayo apa arep nyanyi apa? Badhe nembang lagu napa Cahayu? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Damel bawa napa mboten? Ndak no. Ndak. Puspita Nolo. Kejane apa ae? Walah bangetan. Bangetan wis. Ben kekne ora apa-apa. Wis pacarmu sing ikhlasne kowe kok. Wis, HP-ne sinten sing nemokne jenengan pek mawon. Bayaran 250 kok kelangan HP. Ayo, Puspita Nolo, Mas Tris, Mbak Zoya bersama Mbak Zoya. Sini, ambil nada dulu sama Mas Tris. Sudah kenal Mas Tris belum Cahayu? Belum. Belum perkenalan dulu sama Mas Tris. Salaman dulu. Kamu di mana? Belum selesai di sini dulu. Dah. Ini duduk di sini dulu. Nah, duduk di sini, duduk di Wis sini. to ngetake rokok tenang Wis kowe. to tenang ya. Wis to. Rong cepet. Luar biasa suaranya ya Mas Akbar. Iya, top Masih jos. SMP. Powernya jos. Wow. Aduh. Sampean nanti cita-cita apa yang jadi apa sayang? Guru seni. Guru seni. Amin, amin. Iki ya umpama mbok dedekne sindene jenengan nggih masuk iki. Masuk kare Purun apa mboten Cahayu? Purun. Oh, purun. Seleksi sik no. seleksi sih. Sama Mas anu nanti Mas Heru. Kalau Kok Mas iki ae. Wes sik tugas aja medhot sik tugasmu kare satu lagi nanti. Nanti Bapak Ibu yang punya hajat nah suruh naik. Nganu tugasmu ki engko jek enek neh engko gara-gara cus munggah rijing nyeblok kok dhuwur. Nah, ngesakne lho Mas, HP-ne disolasi lho Mas. Anu Mbak siapa Zoya? Itu masih keluarga yang punya hajat panjenengan. Nggih. Oh, nggih. Anu kelas berapa tadi? Kelas 8. Minta sang Mas Delang mboten? Nggih. Lah dhuwit kok yo ijo. Ya mesti no. Nggih. Aku nggih. Se Ya enek dhuwite ora to masuk? nek ya ya dienggo anu ya apa beli jajan. Oh. 2000 oh 100. 100. Alhamdulillah. Wis. Aku juga Mas. Aku besok mau sekolah. Ya iki no pasangan meng kita njaluk suami. Oh lalu mau kiri ra. Wes, makasih sukses selalu. Moga tercapai cita-citanya. Ya. Makasih ya, Nduk. Gas salim ya wis. Nggih, salim Mbak Mano dulu. Gak sah. Gak sah. Salim no, salim. Bukan mukrim. Yo. Nggih, Anu Cahayu. blek kok mencrot ini disalimi. Ini lho, disalimi. Wedi ora saliman karo ki? Wedi, ya Allah. Wedi lho, Cus. Ora nyakot. Ora nyakot kur dilat ya. Salim-salim tok ora apa-apa. Salim sik, Iki nah. jinak punan ya. Nek tugasmu karek satu. Ki ana pamundutan lintang asmara ya. Nah. Karo aku. Enak ya iki penyanyine, liyane ra enek. Bisa ora, itu goyomu. Nunggu. Iya. Kan nyanyi pisan kok request. Bes. Lah yo. Ojo Mas. Lah iya. Mas sak derenge sing kagungan dalem. Oh iya itu. Cus Kowe ngene legake sik sik, nunggu sik urung. nyapo kok bes. Walah. Engko sik sabar to. Kesel aku. Bes. Ingkang kagungan dalem. Nggih, monggo keluarga besar. Kalau ingkang disunat nggih, Mas. Ya, sama yang disunat. Kersane sing teng dalem disoting kersane pirsa. Nah, Mbah Amin dan Ibu Sudarmi Nggih, sekeluarga monggo. besar monggo sama adik Saka. Nggih, monggo. Duduk. Sepote, Mas. Monggo mriki monggo.
Niki pun. Niki Bapak, niki nuwun sewu. Monggo. Niki pun. Mboten nate nyekel mik. Mik iki ambak nggih mboten nate cepeng. Oh nate. Ya Mas aku kok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak kali Ibu. Kali mikipun Pak dicaketaken. Mikipun caket mboten nyokot niku Pak, mboten. Nah. Mbok menawi wonten pesan-pesan komentar pada malam hari ini Bapak. Monggo Bapak, pesan dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh napa monggo. Oh mikir mati sing muter mikir Pak. Anu ro dicethek ning ngeten Bapak. Nah. Nah. Nggih. Oh disebul sik Mas Mbak. Iya, Aku yo ngono kok. Monggo Pak. Monggo. Wonten dawuh mbok menawi. Sampun niki sampun luar Oh sampun. Gadah hajat putrane sekeluarga bersuwun Iya. Bapak Akbar. Nggih. Terima Mas kasih. ngeten ampun Bapak. Mas. Nggih Mas Akbar nggih terima Mas kasih. Akbar wassalam. Ya. Terima kasih. Akbar syahwat alam. Khusus. Bu Mbak Anwara. Oh, kula mboten Bu, Pak. Oh, Pak. Ngatek kok Pak. Kok Pak. Kula menika tasik perawan, Pak. Napa Bu Le? Nyonya. Nyonya. Nyonya Anwara nggih. Sekian Nggih, terima kasih. Bapak. Saged dugane niki wonten pentasipun ringgit majucal dipun napa niku amin pinggangane Pak Mas sinten? Mas Akbar. Mas Akbar. Wassalam. Nggih Bapak. Nggih sampun ngoten mawon. Injih, kula ngaturaken ngaturaken matur sembah Nggih, nuwun amin, kagem nggih. panjenengan sakeluarga. Nggih, amin. Mugi-mugi sak bakdanipun kagungan hajat hitanaken putranipun nggih. Nggih. Mas Saka, Mas sini Mas Saka. Saka. Mugi-mugi panjenengan tambah sehat, Nggih, amin. panjang umur, Amin. tutup momong anak putu. Amin. Mugi-mugi mengke sak bakdanipun kagungan hajat saged turah blawah, saged dinggih teng Nggih Mekah. amin nggih. Nek rasa tinggal nang Mekah ya budal dhewe nang Madiun. Anu Dik Saka, Dik Saka. pegang mic. Pegang mic, enggak apa-apa Dik Saka pegang mic. Pegang mic. Kelas berapa Madep- Dik madep Saka? sana, Hadap kamera, hadap kamera. kamera. Nah, Dik Saka kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Kok sudah berani sunat? Di sini enggak apa-apa. Oh, enggak sakit ya? Sakit mboten? Mboten. Kanggo mic, kanggo mic. Di mic ngeten. Mboten sakit nggih? Mboten. Mboten. Laser mboten, laser mboten. Laser napa anu? Laser. Oh laser. Mboten sunat saestu. Mboten sakit saestu. Mboten. Oh berarti pengen sunat neh. Ngepok ngono piye. Cita-citanya jadi apa, Jadi Dik? apa sayang? Tentara. Oh tentara. Padha aku lho Mas ya an. Biyen jadi cita-cita tentara. Pengen jadi tentara. TNI AUAL. Auh. Apa AU ya? Lha dadi ini banci kok ya. Iya. Injih, Dik Saka minta lagu apa? Monggo, apa ibu minta lagu apa? Napa bapak nyuwun lagu napa bapak? Mbok menawi wonten. Injih, wonten pamundutan. Selamat mawon. Sholawat, Nggih. injih. Aku wedi to Mas sholawat. Kok selawat itu mulia kok malah wedi. Lah nggih. Iki anak-anak sing nom-nom ayo berdiri. Ya, Ayo berdiri Cahayu Ayu. Anu aneh, Sinta karo Yopika dulu, Sinta Yopika dulu. Mbak Sinta sama Yovika berdiri. Mbak Sinta karo Yopika. Monggo 250. Oh ya ngopo? Ya. Ya ayo Nduk Cahayu. Satu sini Cahayu, satu di Anu kanan, lho. satu di kiri. Sing biyen tau digarap lho, salat badar lho. Sopo sing mbok garap, Mas? Mas sing musik biyen selawat. Oh. Heeh. Kuwi lho sing aku koyo mbok garap dek ben lho, Tris. Sing Yo sing koyo kowe garap aku ki lho, Tris dek ben ki lho. ya, selawatan ya. Nah, sing ning isor wit cengkeh ki lho, Tris. Ya apa? Garap lagu ki ning isor wit Ya. cengkeh. Ya, Kali Bapak saged nggih sareng-sareng nggih, Pak. nembang nggih, Pak. Nggih. Yo, mangga Mas Tris. Atur nuwun Bapak. Sampun marem, Bapak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mangga. Monggo. Mbak pilih wonten pamundutan melih kagem Mase. Bapake sampun Mase. Mboten. Mboten. Oh pripun? Wayangane bar mawon. Nggih. Nggih, monggo mandhap Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak.
Sehat panjang umur nggih, Pak. Ampun cah repot-repot napa to ngoten niku, Pak. Alah, jenengan ki lho. Ampun cah, Pak. Ya Allah. Mboten ningen napa to ngeten matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya Allah. Ayo. Wah padha lanange ya kok. Iya. Nggih, Bu matur sembah nuwun nggih. Padha wedoke. Nggih, cah gandeng matur sembah nuwun nggih. Alhamdulillah, ya Allah. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Lo ada niki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dari saking Bu Haji nyuwun gending Lintang Asmara nemen liwung ayang. Oh nggih. Mas. Sik Iki lho. sarane iki pe nganu ora iki Lho lho kok mantrot diparingi. iki satu kali lagi no. Diparingi bapak iki lho. Sampeyan purun apa mboten diparingi? Purun. Purun ngesake Mas. HP-ne disolasi lho. Lintang Asmara. Karo sapa? Karo sapa dipilih? Karo wedok asli apa wedok palsu? Ayo jalu milih ya. Mah gak milih. Oh gak milih. Oh, gak milih. Oh, milih aku. Milih aku. Walah milih Mbak Mano. Roh rasane ngene iki lho, Mas. Bro, nek wis roh rasane ya ngono kuwi. Walah. Lumani Iki ya. yo apik-apik lho iki kok iso ora milih to. Saking sinten menika pamundutan? Bu Haji ngaten mawon niki tulisanipun Nggih, Bu seratanipun. Haji. Ya wis karo Mbak Manohara ora apa-apa. Engko bar iki siden-siden anu sing Oke. belum, oke. Panjalukane iki lho kok angel men. Neng apa? Iki lho, celukane sapa Mas iki? Cus. Oh, Cus. Wes siap. Ya Mas. Ya. Sak pira dijajal sik non adane. Nya tukang son tak wae nggo tuku rokok. Nek tukang son. Kene suamiku, Mas. Oke. Nah. Nah, terus arep ora? Nggone dulurmu aja terus gak pantes. Ora muni sawane napa dhuwit saru. Saru ora pantes. Ayo, ayo. Ayo, ya.